ini kayak ngeweng. Tidak menurut kena kedine kok ora kuat digondoli kayak katone nang sumur-sumur. Nang sumur kan ya enggak kalah ora ya ora kalah. Kada siji-siji ora tapi pindah rono-rono. Kotone mbuna pucuk. Pucuk. Kotone mbok sing pucuk ngene ta. Kotone ora bakal ngono. Kok jenenge rangkan dhuwur paling dhuwur ta. Makane sing mudhun ana lho mudhun ta. Ngiyo. Ya, rada bingung dia tunggu sumur.